Qadir Jailan Dog Aku guru ngaji Quran Malah dada sapi Abdul Qadir Jailan Pagalakan kaya sopelan Guguru ngawas kita Pikir mari ulama Ambil apa Wastanipun Mokil kang dobetaraya Okel kuning kasiwi Dedik sewas tantom Sawari mali gurune Sehabi Said Mubarak Putra ningali kang bangsa Maju milidung Dan semuhidin miarsa lagu sini ya. Ingin sagunging hadis Nabi Sagunging ulama Sehingga bukoli wastane Kawan saking Muhammad Anagasan makilan Lawan mali saking Abu Konain nangegeng wasta Lawan saking Abul Qasim Kan kaputra dening aman Kuriuiku bangsane Miwasing liane Ikalan ngajir mandar Serta sholat biwanahu Anudan kitab kopian Ilmu manteng lamani Badai lawan ilmu lugat Dari wastani gurune Kisah Jakarya Yahya Putra di alikang bangsa Tak beri diri dan mari lubat sahabat mari ngojan tularipin Abu Khairah madekang wastan putraning muslim bangsane dias punika ngiranan Abdul Qadir angelap ila motore kotingriku lawan ilmu tata
Qadi Abu Said Mubarak Manjumiran Seadun Qadir Jairan Ing masa iku manangi jamaning praolian ingkang alim-alim kabeh miwagang pramawi karomatan uripman sadaya kineran sampun danana ingkang kalintang ya Rabbana mangkana sen Abdul Qadir aku saking sesama sadaya panjenengan banguning aneka dapan ya Rabbana deni lase Abdul Qadir rawatan kang urusan ugan Imam lapayastane lan pulikang ingan punika imang kasira imang kasaing saking ulama Imam Rafi pansampun mantuk ing karamatullah mangkana wong alim-alim kana kuing raja sadaya mitrakane miwagang praulama mulari prayoga minangka gatenipun bonang sampun para tiskon danana ingkang paryogi mirangka gagantenana Imam Rapai lungguhe Bose Abdul Qadir Jailani rangkum saking sesama praolia kang agung kang lungguhe raja Baghdad mangkana sen Abdul Qadir daerah usul kegantenana isanung gurune aninggai madrasah maka saling usulankan kang esok samyasung antamina kaperbayan ya Rabbana lagu soleha nih. aduh aku lagu di dia Lagu soleha. berbayaning apa jiki
sempurna wong ngaji kantong madrasah sampun guru wong ngaji Quran kitab barokah Syamsul Qadir lamun wong seprada waktu pun kalanya hijratun nabi minjal pancanul sasta arsalan kuhipun maka ngomong ngetan Syekh Abdul Qadir Jailani nalika luguing Baghdad kalaning dadas gegentenan Imam Rafi kang liyan Syekh Abdul Qadir Jailan masaiku ingkang umur seketayat sabda warsa akata wong kamunjungi anakaning madrasah ulama lan prasoleh serta dari penerbangan karamat akeh para wali anjur Syekh Abdul Qadir Jailan kalawan Syamsul Qadir Jailan madhab Imam Ambali wastane kang suwaken dening Allah wonten kang keramat ing Syekh Abdul Qadir nasu tanpa menjadilaga lawatan kolang mali caritane dawakana Syekh Muhyiddin keramat tepan sampun kamingrat kaca putih dosain dalam kitab kesebut datang kena ukuran lawan lawi amadangi do becing aulia kang rasa patelan muka-mukanya pantan kalawan Allah Ta'ala kang malu ingkang hikayat ingkang karing ngucap sawiji ulama Imam Abdul Wastani kaputra Sulaiman hasil ingkang bangsa anata isun angrungu saking sing Fatimah kang ibu Syekh Abdul Qadir nalika dohir kang putra maka Fatimah usia ana ing sawiji masa anak isun tenarsa ana sap ing susun isun arohing tanggal Ramadan angin tanggalin bulan Ramadan maka udewake sagung desa dilakoni nikah kita puasa mapan durung anak tanggaling sangga Fatimah murus aris maring kaum sadaya yen patut lan silakan bermangkau isun gara-gara kesasa yen anusu anak isun Muhyiddin karena apa nyata isun dinaiki tanggaling bulan Ramadan mapan isun takdir baik dening si anak manila samune wong
kaum sadaya mus kaula anu kewala sardu kaum jelani pansami taklid sadaya ing semuidin tingkahe disampun mangkana kewong desa majing ing jantukun yen dinaiki kuasa dening samian ningali tanggaling bulan Ramadan angin jalan kabeh kapatangan ing sasangka iku tanah karomat ing Abdul Qadir weruh tanggaling bulan Ramadan barangane masih alih tur masih kudang sesepan dan kena wong ningali wawanta dan nika Abdul Qadir jalan nalika bobot kang ibu kang umur sawidak warsa di bareng